Alah sapa iki telepon iki? Halo, gek sibuk iki. Halo, Lah kok wedok? ini bos kayu kondang ya? Oh, Mbak, aku bakul kayu kondang ngalo kowe. Arek adol kayu ki. Kayu apa to? Kayu sono keling. Sono kling. Ya wis di Sherlock tak cek saiki. Ya wis tak Sherlock ya. Oke. Wah, kalau kadung kondang ngalo kowe wis telepon rono dene to. Wah, lah kok bakule mending kaya ngono. Kudu pakai parfum to biar wangi. Aduh. Yu, jare kayu sono keling murah didol po. Ya jadi beluk yu ta, Mas. Lah terus dibeluk apa to? Beluk dik ngono kuwi lho. Ngono kayak pae oke to. Lah gondi kanune. Kayune. Ya ning sebelah kono kae sih, Mas. Ayo ditileki to. Ya. Lah dito Dik, sing kok didol kayune to. Lah iki lho, Mas, kayune. Iki. Ih.